Sopo wae
Kota
kangen iki lho. Alah, capakan karo wong buah itu. Iya iki lho.
Sing kamu sapa? Iku aku iki lho kamu baru. Hei, Pasar. Tro Jendro. Halo, halo. Tro. Hei, Kuwi ngono ora kampung baru. apa? Wisata religi. Wisatane sapa? Hah? Wisatane sapa? Ya kono mah kampung baru kok. Wisatane iki lho. Tro. Wetu gede Tro. Wajib dapat dari banyak di luar. Iya, mati apa? Aku kesulitan.
Ya. Iya, iya. Aku maju, Mas. Wong blok iki tadi. Ya pun lupa tadi payah. Aduh. Oleh. Enak